Jane loro. Pajero ya iki. Sapa guri iku guri? Iki sapa guri? Loh. Sano anak ere mati kak mati loro kowe. Sopo? Sing di jero, Mas? Jero mati sing kono mati iki mati. Lanang ta wedok, Mas? Wedok karo lanang. Sing kono wedok iku. Iku wedok. Iku lanang sing kono. Tutu buri selamat wong siji. Supire gak apa-apa ya? Supire emang iso mlaku-mlaku, bukan kan ngantepe kok kiri iki supire iki.